antara jagat salwiring kati wiwit purwamadya wasana dinebena ing rubet dolan sangdikala pustuwugi wadyaning sakala dumawing kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat nalika samono ana titahing Gusti nenggih Mas Bagus Bangkit Aditya Nurdianto ahli madya kaapit dening para pinisepuh para sepuh anggung busana sarwi kembar kang kalih tintake salira amrabata arya gacangolik alon-alon Sriraja pinanganten wandene ingkang asta wujuding kayu klepu dewa daru jendaru ingkang sinebut kembar mayang pinaka sarana dawuh pinanganten.